bukan buah semangka berdaun sini. Satu ini tak tawa nih. Karena sih jawab sini mas jawab. Monggo. Jawab itu jawab kami. Masukkan sini dulu, masukkan sini. Jawab. Sini mas jawab. Kesenangannya buatan sakti yang selamat. Sudahnya bapak itu bacaan mau main. Monggo, bahantri kabeh ibu. Ayo kawan-kawan, saya tuku mari sekali. Kulit sapa Selorjo Gresik, sapa Malang Surabaya. Ayo kawan-kawan, dasari longsor kuning hawane panas. Itu telur-telur, bakal nabi nolong, semar bukan dasar. Ayo kawan-kawan, sini pas kawan. Sekolah bapak itu monggo tugas kawan. Makan yuk, boleh dulu boleh. Ayo kawan-kawan. Laris Tanjung Timur, dagangan laris Timur. Kalau diarani daun ojo berdorot, rukun mengajar beda rasanya. Cendol, suruh, santan, beda rasanya yang panunggal. Dadi rasa sing seger, menolak gue nolak. Jurus ini cukup buruh, pandai membayar cita-cita sing luhur. Monggo kawan-kawan. Minuman yang sejak dulu kala sudah ada. Pecah ini sakit kenapa tuh harus jawab Pak? Ya salah satu nih. Jawaban monggo tuh bahas jawab.
dawet. Monggo. Oke. Kasih dorong Bunda. Terus pundi? Waktu saya jalan nih mas, dulu ayo mas. Wah digorong dari malu lah. Pun, nah niku. Lain batin. Oke, baik. Lawar ini baik. Baik sesok. Mas Anto monggo cateringnya. Monggo mas. Aduh, kok saiki kita ya. Monggo dawet. Yes. Monggo mas. Bapak-bapak ingkang goreng bedawet monggo Pak mriki Mas Deyo. Tasih kathah. Masih ada 10 kira-kira Bapak Ibu. Ayo dawet. Tambah lagi. Sinten mana sing dereng? Kok ngaton? Iki Bunda sing gorong. Nang gorong mbok betek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Dates Boyo Borong Pariwan alhamdulillah sampun lagi niku enten sekedhik kula borong sedaya kangge sedaya barokah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo simbolis. Oh, ini mungkin gunanya ya bisa online, bisa langsung nulis. Monggo. Pun, nih, kita orang gini, kita punya. Itu pulang ya. Jangan didapat-dapat mas. Iya toh mak pinter minyak ini. Tumplak ya bu, tumplak sedaya. Apa Pak Lurah?
Pun kantos tunggal acara Bapak Ibu keduren pakai sendulane Pak Imam ndonga tok wis tak kajatne nggih. Bapak Ibu nenggo mantenipun gantos sakwise disirami tambah ayu tambah ganteng napa mboten? Nggih, tambah ganteng Ibu. Nggih. Coba kita lihat hasilnya seperti apa. Nggih. Puncak acara adalah tasakuran Bapak Ibu ingkang sinebat Buceng Robyong utawi robyongan menika sampun dipun rakitaken Buceng Robyong ingkang robyong-robyong saking sagunging uberampe sarana sampun jagem wonten Sekul Suci Ulam Sari 2 lembaran ingkang dipun ngabekteni inggih menika Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang jumeneng rasul sak garwa sak putranipun sak sahabatipun kula dipun hormati. Mugi-mugi keluarga Gung Bapak Supardi tansah pikantuk pitedah hidayah lan benjang pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manteng pangibadahipun manteng iman Islamipun satemah keluarganipun pinanggih keluarga yang ayem tentrem barokah sakinah mawaddah warahmah. Ugi Buceng Bro ingkang kakalih menika ingkang dipun mulai dipun petri nenggingo bumi ingkang dipun papani Pak Supardi sak keluarga. Mugi-mugi keblat papat limo pancer ingkang dipun dalemi Pak Supardi mbok bilih bumi menika bumi ingkang sangar dadi bumi ingkang banar. Sak temah slamet wilujeng ingkang mapani keluarga Bapak Supardi lan penganten kekalih ugi tansah pirangan ayem tentrem jenjeng permanen boten wonten alangan setunggal menapa nyuwun donga pangestu Bapak Ibu kang pinarak wonten mriki sedaya. Ugi kinten donga dhumateng para luhuripun leluhur saking Pak Pardi, leluhur saking Ibu Supardi. Mugi-mugi para luhuripun ingkang sampun sumaring sampun seda dipun paringi husnul khotimah, dipun paringi swarganipun Allah Ta'ala. Jembara kubur lepas soparane dipun aku umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW satemah benjangipun pinaringa swargane Allah Ta'ala kami nyuwun donga wastu Bapak Ibu kang pinarak lempak ing mriki sedaya. Ugi Sekul Majmu'ah nanjemukaken Mas Ivan Rizky Wahyu Brilian kalian Mbak Salsabila Hanifah. Mugi-mugi saksanipun dipun sirami resik lahir batine resik jiwa ragane satemah pinaringa sehat walafiat bagas waras boten wonten alangan kanthi gesang ingkang ayem ingkang tentrem ingkang mulya boten wonten rubeda setunggal menapa nyuwun donga pangestu Bapak Ibu ingkang pinarak wonten mriki sedaya. Mekaten Bapak Ibu mbok bilih wonten pikiranipun anggen kula giyaraken dhateng panjenengan kula namung nderek ngekseni kang paling sampurna nggih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ugi Gusti kang paring jejangkep anggenipun gelar upacara Pak Supardi sak keluarga, anggenipun gelar siraman, ugi amabar kaberkahan tumpat Brayragung Bapak Supardi ugi pengantin kekalih. Nggih, kami nenggo manteni sampun dados napa derek. Nggih. Kalau sudah yang keluar pertama Bapak Ibu Juli dengan manten putri, di belakangnya Pak Pardi dengan manten putra. Kita kirap dari sana. Ye, sekedar Bapak ayah mana Pak? Monggo Pak, sekedar Pak saking itu dipoto Bapak di kanan, Ibu di kiri. Ye, pun kabeh lah kaget Pak Irwan mau yo ayu tapi saking ini pon. Ye, bareng disirami nganggo banyu sendang itu pecah pamore. Ler dari itu urung sang saka kayangan. Ye. Monggo tindak alon-alon Bapak kepareng tindak monggo. Mijelang nira sanapati. Nggih, mangke mantenipun wonten tengah Ibu ingkang paling mriku manten putri lajeng Bapak. Nggih. Monggo tengah Mbak. Nah, diapit Bapak Ibu.
Pundi manten kakung kalih Pak Pardi saking mriko Bapak. Pundi mantene mau. Nah, nggih. Atus Pak Ira daharin. Nggih. Nah, nggih. Pencekap panggilipun gantos. Pranyoto saestu putranipun Pak Juli Hendrayanto ayo saestu Pak. Dan ini wah jan. Nah, ini kan kayak bintang sinetron ini. Mergo bapak enggak